setiap penjalukan iki kecumpunan marang diri Kanjeng Ibu. Musime motor mek en mek ya guru minda keturutan. Pergaulan guru minda kelawan bocah nom-noman sejene sepadan. Ning lebaiki guru minda kudu terbuka. Bu, guru minda wis dewasa, Bu. Iya, Cu. Guru minda isin karo batur. Apa maning guru minda waktu sajaiki lagi duwe pujaan hati. Guru minda pengen rumah tangga, Ibu. Pengen duwe sesandingan, Ibu. Dadi kacung guru minda pengen rumah tangga. Pesteran minangkane sarang mama ya dewi. Mama Alpa, mama Aras, sampun sok lamunan. Ibu seneng ngrungokaken niku. Ibu bunga, ibu gawis beli sabar. Pengen nyawang kacung guru minda rumah tangga. Ibu pengen duwe mantu lan gage-gage ngemban putu sayang. Berarti ibu setuju, Bu? Ya banget setuju, Ibu. Ya dewa murba neng domadi. Beli teksangka ibu duwe kebijaksanaan. Mamai dia nasarang. Apa sing pernah diucapakan marang diri ibu pada bu guru minda uga pengen membahagiakan kanjeng ibu supaya kanjeng ibu urip ning alam dunya iki wis kecumponan dari salah sawijining putu ibu ataupun menantu bu. Syukur yen ugane kayang konon cu. Tapi ngomong-ngomong yeah. Apa kacung guru minda ki wis ana calon. Wis duwe pilihan ta sayang? Mama Enanda, minangkane wong junti, wong kencok, sarang kandaru segadetan. Serogomu, bocandi sing didemeni, sing disenengi. Anaknya siapa, Cu? Ibu. Guru Minda yakin lan percaya. Senajan Guru Minda ibaratnya durung duweni calon pasangan, tapi lamun ibu wis merestui ning diri Guru Minda, Guru Minda beli sombong. Sapa wong wadone sing beli gelem kelawan Guru Minda? Ananging sing ananing benak pikiran Guru Minda, pada-padane Guru Minda duweni sinandingan. Pada-padane guru minda duweni garwa atau wanita istri. Pengene guru minda wong wadon kang bijaksana, wong wadon kang ayu, wong wadon kang adweni angga hunggu. Mirip pas kelawan diri kanjeng ibu Dewi Ambo ibu. Seneng kan ibu? Apa cu ngapa cu? Sepisan maning ibu ne krungu kurang krungu. Ngomong apa kan mau kah? Kurang krungu ibu. Iya cu. Guru minda pada badan yang duwe istri. Guru minda pengen duwe istri. Sing luwes, pantes, ayu, sopan santun. Pas mirip kelawan ibu we. Isun dewe kaya dene Dewi Ambu. Guru minda. Isun bu. Sadar atas segala ucap lan pangandi kamu. Isun banget sadar karena isun pengen bahagiakan kanjeng ibu. Pira cu? Setunggal ibu. Iya. Kali. Sadar awakmu. Iya. Sapa singanan yang adepan awakmu. Ibune guru minda, ibu Dewi Ambu. Sing didik, sing asu, ngedekakan kacung guru minda. Pangestu ibu. Guru minda. Iya. Ibu orang larang salira mundu ini dedemen. Orang larang sira ndueni katresnan, tapi padan-padane ndueni demen, ndueni cinta, pengen rumah tangga gaya deleng-deleng aja karo kanjeng ibu.
bocahku. Ibu, ibu. Bakor. Meneng menggudeng. Lagi serius karena apa? Karena berdebat calon istri, gua gudeng. Calon rabi, bu. Yeah. Kurang sepira guru minda lawan ibu ngebakti, bu. Guru minda pengen dueni istri, guru minda pengen dueni garwa, tapi pengen guru minda wong wadon sing dueni sopan santun, tata krama, ayu panandhitane, pas mirip kelawan kaya dene ibune isung dewek Dewi Ampu. Ibu. Guru minda, isung. Kurang ajar biadab ke barat sih, tak kitik-kitik singawit cilik mula, tak kudang-kudang kaya gendang. Akhirnya air susu dibales karo air tuba. Durung gak sirang umpai kebahagiaan yang kanjeng ibu. Tapi sekian sirang ropi banyu kecomberan. Ibu. Kaya dudukane didikane ibu. Ibu. Kaya duduk sifat yang menusa sirang ibu. Guru minda. Ibu! Ibu. Ya dewa berbaning jaga. Minda! Minda! Jangan sakti dewe sarang mamae Diana sarang nami netae keting bos baldesa sakti junti kandarus boten kekantun sarang Kartini sana kekedikan di celukat jalali sesambatengi kacung Sukawijaya minangkane tuan rumah dewe sarang nok susi arjeti ketika jalani selawasi jalani seumore tegel kanjeng ibu Dewi Ampu sehingga guru minta bentuknya kayak mengkenen. Tega kanjeng ibu. Minda anak ibu. Ibu ngerasa salah dosa lawan awakku sayang. Ibu keperucut omongan. Tapi priben minda, ibarat segawis tadi bubu, orang mungkin rubah dari segamani. Lan
getaran awakmu sehingga memang kelding ibu sing akhirnya ucapan ibu rada si minda Bubuk bisa nih ngomongin batur mamai danar, mamai danar wong peco, mamai danar wong peco, eman lah saya. Sungguh dasar omongan kancing ibu, setetes banyu matek ngademi. Sebelik geni mata manasi ampurane guru minda kanjeng ibu. Ibu betul sayang, ibu rasakan kedung wujud rupa mau nganti rupa dan dilutup sing mau sosok wandan sinetrian yang bagus rupa. Tapi jujur minda, najan awak wis rubah dadi luntuk. Orang ngurangi kasih sayang yang perhatiannya ibu karo awakmu sayang. Ibu tetep eman minda. Wis ora pantes kanjeng ibu. Apa pujare tangga, pujare wowo, ibu Dewi Ambu, duweni anak ora pada kaya manusia biasa bu. Kumelar ngelamain, sesambat ini mamai, karena saking pecut, sarang bos tarung neka di kos tarung. Mama Erpi, bos tarun sampun sok kamu. Ibu ngakui kesalahan ibu cu, tapi priwen bang, kutukan wis terjadi lan nimpa awakmu. Orang mungkin bisa rubah sayang. Mengkenen temen nasibe guru minda kanjeng ibu. Ampun kanjeng ibu. Minda anak ibu. Ibu garap ngomong karo awakmu sayang. Aja mantak tadi ora enak ya cu. Yen bae sira. Jumeneng ananing panggonan bareng karo ibu. Apa omongane tangga batur? Mungkin awakmu ora pantes pebarengan karo ibu. Lebak kono. Cuminda. Badan-badan kutukan kin bisa lubar. Lan awakmu ganti wujud kaya semula. Yen bae awakmu bisa ketemu karo wong wadon sing bener-bener cintane tulus murni karo awakmu. Aku bak kanjeng ibu, pada-padane kutukane guru minda bisa dadi wujud semula sinatria kang gagah pertela. Yen sedurunge guru minda nemuni wanoja kang ayu ning rupane, deni ati kang tulis demening guru minda mengkonon kanjeng ibu. Bener sayang, dudu bae ibu ora sayang, dudu bae ibu ngusir ning awakmu minda.
Tapi iku kabeh demi kebaikan awakmu, putra ibu Dewi Ampu sayang. Bokat wis dadi goresane sejarah Kanjeng Ibu. Uripe Guru Minda kudu jaloni mangkenen. Guru Minda ikhlas Kanjeng Ibu. Lho gak sing panggonan ya saya. Turutanan tumindak ing sukumu ngetan-ngetan parane. Yen durung ketemu karo bocah wadon sing ayu rupa. Ajak muli ning panggonan Minda. Doa Kang Mustajabah sing diarepaken ning Guru Minda Kanjeng Ibu. Cuman doa restu sing ibu sing selalu nyertai Guru Minda. Mudah-mudahan awakmu tabah ngadepi segala ujian lan cobaan. Guru Minda ikhlas Kanjeng Ibu. Ibu percaya karo keturunan ibu. Sabar ya saya. Guru Minda pamit Kanjeng Ibu. Makat Cung Minda. Hati-hati saya. Minda. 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 Ya dulu berubah nih jaga. Sekloyongi Guru Minda. Dewi Ambu ora tega mumpungkanan. Mulai semono isun bakal ngamat-ngamati singka doa. Minda, tunggu ibu sayang entenana Minda. Bukat jatiring pasarean nyandang asing kaya ngapa mama edane ngarep wong pacoko kata baeni ketingir mama sawurung mama edane wong pacoko kantun kilirane bos tarun dewe. Bos tarun ngatur akan ngatur ke semua. Giliran Kang Darus minangkan wong sing duwe grogol akan dicaluk acelali selawase sesambaten ing tuan rumah dewek nok susi arjeti sarang kacau suka kadengeng ketilangnya mama nupat duri menclokasi mama Diana satang mama eta tae kadi mama eneta mama eneta kati jalan. Masih semangat ngopi dikit Can sepaut tadi ngaleron aku nana sabar dan panerima bos tarong wong sabar silang kalani nok kartini sane nok susi arjeti nok suka wijay kacung suka wijay ajalau tinggi kemi ampun. Dede Liong masih waras ngopi durung mangan uis iling-iling mangkan iling rukmi kang di bumi alas dharma wawayangan bos baldesengin mimiti-mimiti Dede Liong.
yang iku lagi bujang jare dewek mawa. Bujang ning siapa Jetil? Bujang ning Angrum bujang ning Purbasari. Ae lagi bujang ning Purbasari konon Til. Sing lagi ki arep dadi pemimpin ning desa Pasir Batang wa. Ae dadi majikan yang Kuntil Bu. Noknia. Noknia yo. Aturake ngatur kaso. Bener kunua. Iya ya Til. Kaya majikan kita iku arep dadi pemimpin. Pemimpin ning Pasir Batang. Kaya dene Purbasari ora wa. Ngaturaken matur kesuwun nok niat anyu dewi dene reak masih ndak di bawahanku seneng wa. Ayah seneng bakal majikan seneng gak melu seneng ya Blitil. Apa maning majikannya kita kini wa. Iya Pri. Arep dadi pemimpin ora. Iya ningan. Majikan seneng ya kita seneng. Ya iya wong bujang pak. Bos Tarot. Hei. Mama Erfi. Hei, toli sirah bujang ku anak batu reble sitil. Ya, nareangkan wong loro bae wa. Hai, karo siapa sitil? Karo semble kawa. Hai, semble-semble kata di batu rekutil. Batu reang kana. Acan sirah mengaget-ngagetaken bae. Wis liren dikit. Liren dingin ya. Ngopi dikit, bokat mangan-mangan dikit los. Wis mangan Matil. Reang madurung wa dau tekas. Ya irasi kari temen. Wa. Oi. Reang kiding desa apa sih wa? Ora weru ta. Tuan rumah yang wong terkenal gitu. Siapa sih wa? Kang Sukawijaya. Oh, Sukawijaya. Iya. Reang ning desa apa kin wa? Orang rumah ini ya bocah kutil-kutil. Desa Wanantara kin gitu. Oh, Desa Wanantara. sampai kebek uang ya. Iya ningan. Aja tanya Kang. Padahal mah umay karikin bae siji mana-mana ne melaka kabe. Iya. Dan apa sih Bang? Ke batu rereang kini teh. Ai, kuntul. Apa Rin? Batu reang kini wa. Iya ya. Singaran semble-semble ku kian. Kun singaran semble ku kutu. Ki lambene kaya buaya ki. Iya. Ble. Be. Sira ku sing endi? Be. Til. Sebelah minggu kau orang begu gini, begu kena ngapain aku Til? Sir aku begu tak boleh? Cak geleng ilate, mangap. Oh iya, perperannya durung dipasang. Perperan jirangnya motor. Sir si mau bisu, ajak grupuk sir aku. Wirangan yang ibu susiar jeti. Iya udah, rame. Ya rame bae wong kayaknya mah, kompak. Tiga pimpinan yang mau makan pas sir? Yang ngurusi temen. Ble. Sira do duit beli. Aduh. Lagi kosong bae. Duh. Rang mulane beli. Galdina. Mulane beli ki yang iku baturan karo sira kuna ngorlok do duit sirane. Saya emang do duit beli barang emang. Ble. Kanggo ngormati anu nembang yuk.
Nembang? Bisa nembang? Ya kecil. Yuk nembang ngong mati wong kene. Tapi emong lagu zaman sekin kuble. Ah emong? Enak. Wong kene mah beli seneng dangdutan. Wingi ning kene dangdut. Wuuu. Mawur. Ya wingi kan nah, dangdut ya. Sekin mah beli dangdut je ble. Kenapa? Solawatan kau bocah wadon ya pada nganggo kudung. Solawatan? Singgo kudung kabeh kah? Yuk. Dangdut mah wingi ora. Iya. Tari sandiwara mah beli dangdut. Kenapa? Reang korsi rama. Ngormati wong kene tapi ku selawatan. Ya nganggo kudung bleh, iran bleh. Aja. Bak-bak nganggo kudung marai, ini kayak ketek kau nih. Iya, aja nganggo kudung, masih mending dilawoni. Iya bener, jel nang sira. Selawatan yuk. Yuk. Bokat baik Ibu Susi Arjeti karo Bapak Sukawijaya nih nanjak. Bokat baik sawer. Bleh, mancing yuk bleh. Wirang sing deleng wong dewe. Lah, wong dewe iya. Top, kendang ya. Duk tak, tak, duk, duk tak. Top. Ya wis can-can duk tak tak duk duk tak ya. Sijin maning mbak tukang kendang. Ya saya kata ya wis sira 20 juta tak upaya ngerang kendang ana. Ayo can. Enggo kudung boleh? Aja usah jangan kudung mah. Enggo kudung jare. Aja. Selawatan iki enggo kudung. Aja us kan mawong wadon enggo kudungkin mawong lanang. Nah, mat iceket kecreke. Iya, wis menang apa sih tempiling sira? Ecek kecis, madwe. Ecek kecis. Nol, nol, orang muni jenol, jeram nol. Ya sirane kudu dicopot. Ecek kecis. Duduk dicangkem ku, ecek kecis. Ecek kecis. Us kecerakun mae, kecerakun. Icir kecis, icir kecis. Ah. Rewel tem, us gasak, sirabai wis. Lah. Solawatan dari yang karo sira ngormati Ibu Sukawijaya Ibu Susi Arjeti karo Bapak Sukawijaya. Wali kirama. Wis durung. Siap. Siap durung sirane. Sing priwe ka. Duh, menol ya dolanan baik kok. Salatullah salamullah. Range sirane. Ala toha Rasulillah. Ala toha Rasulillah. Nah, bisa ya. Beli. Yuk. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala toha rasulullah bener lah op ilok ngaji beli sih aku ilok sembahyang beli sih bener lah us gak boleh ngisi nakan sih rama ya saya orang, wis. Orang meweru. Wis, lagu asli bae. Ya. Orang ngaji cilik ya. Wong iku meweru. Lagu asli. Orang iku meweru. Mungkesannya. Sira sing ngajak lawakan kin, bokot yang sira meweru. Apal barang emang. Ayo, lagu asli bae wis bleh. Kanggo ngormati Ibu Susi. Ayo iku. Ora wis. Aku penontonnya wirang. Ora. Sira. Kader sholat tublun maning. Siap priwe sih. Sok silakan sholatullah. Yura. Wis beli. Iku pesan didi. Kanggo ngormat. Meneng agak le siraku. Kanggo ngormati Ibu Susi karo Bapak Sukawijaya. Ayo nang lagune digawe lah uji. Ji. Digawe wirang nang lagune ayo. Tuh. Ya wis iya lah. Sir orang menggawe enak temen. Ayo. Kanggo ngormati enak teman beli mau layak Ibu Susi Arjeti gagian ca kanggo wong BTM kanggo wong dewe dalan-dalan orang ketinggalan kanggo Bunda Vito Noktati Juti singgah biru dalan-dalan siapa bleh iya kuning kurang kewirang dah kata dijaluki bleh